Sih tentrem rahayu. Mugi kajiwa lan kasalira dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Hayu, hayu rahayu. Durga mendhak kala sira. Kula nuwun dumateng sahyaning para rawuh kakung Semawana putri. Mugi tinebihna saking raos Cemandaka awit ing mriki kula ngemung tansah mundi dawuh saking panjenenganipun Bapa Rosan saha Ibu Ponira. Bilih wonten ing kalenggan punika sampun neteping darmaning tiyang asepun ninggih mala kramakaken putra putrinipun. Bilih Surya Sabtu tigang dasa setunggal Agustus 2000 dasa sekawan. Panjenenganipun Bapak Saiful Rahman, Bapak Rusan so Ibu Ponira ngawontenaken adicara ngunduh mantu Ninggih kang putra pun Nak Bagus Saiful Rahman daup kalian pun Roro Ayu Mega Utami putri saking panjenenganipun Bapak Saripudin saha Ibu Tanyu Susilowati. Donga sawangestu saking para tamu ing pangajap risang pinanganten sarimbit anggenipun gebiyur wonten ngalamat dianing bebrayan agung. Sageta hanjo kang tinuju noninggih oseke samudra kabagyan sarta kamulyan. Sahyaning para rawuh kakung Semawana putri, kula ingkang pinangka pambiyawara kepareng badhe maosaken rerencaning adicara wonten ing pawiwahan prasaja punika. Ingkang sepindah noninggih bedol pinanganten putri jengkar saking Tepaswangi tumuju wonten ing sasana Rinengga ingkang angka kalih ninggih panggihing Sri Pinanganten Sarimbit. Salebeting adicara panggih samangke wonten adicara ninggih balangan gantal kalajengaken wiji dadi utawi injek telur. Samangke kalajengaken ninggih sindoro tumuju wonten ing sasana Pinajang. Salebeting sasana Pinajang samangke wonten adicara bobot timbang kalajengaken adicara tanem utawi wisuda. Samangke kalajengaken ugi adicara ana ninggih kacar kucur guna kaya. Sabibaripun Gunakaya samangke wonten adicara dedulangan kalajengaken ninggih ngunjuk tirta wening utawi banyu bening. Sahyaning para rawuh kakung Semawana putri mekaten menggah rerencaning adicara wonten pawiwahan prasaja kados sampun saegung diri samakta ing samudayanipun marama adicara panggih pinanganten Sarimbit enggal kawiwitan. Risang pinanganten putri kadya Uspurna nggih nyong rasuk busana arsa jengkar saking Tepaswangi ya sasana busana aras manjing wonten ing sasana Rinengga. Pating glebyar pating cemlorot busanane ngambar arum gandane kalamun to yen Cinandra pangayah puspita kang manca warna.
Pinarong swaraning pradonga munyo hangrereng ana gandha arum ngambar hangebaki jroning sasana pawiwahan. Nulya kawriyan ana teja hanging wong mawa praba menika tejane risang pinanganten putri ingkang binayangka mijil saking tepas wangi kinanti manjing wonten ing sasana rinengga. Sampating busana ingkang amba busananing Prameswarinata tinom saking Mandrawa abyur mompyor pating glebyar pating cemlorot kantepuk ing pandam kurung ingkang hangrenggani lamun cinandra kadya kilat hasesiring. Amujang kang inandenira lumaksana pengantin putri membat madya lumenggang ing wareg. Mala ing wadana semono gilar-gilar kadya kencana ginebar sinar ing netra andamara kangin. Weweging prasaja singset kepathet ing ageman. Pindha cengkir gading piningit yayah anjebol-jebolna mekak mondo ingkang pinangka satu bandaning sariha. Kijating padha katon pating glebyar dening ararengganing kalena ingkang tinaretes ing sasetya ana waretna genentra ing wardaya candrane kadya wedhu angga sasra lumaku ing wanci dalu. Prateng madyaning sasana pawiwahan kang giat kagara kang apindha sita resmi inggih mustikaning pawiwahan dene uninga sangyaning para tamu kakung Semawana Putri wis kebak bar amlabar hangebaki jroning pawiwahan nganti kaya andoyong-doyongnya puncak sajining pandhapi agung bale winangun. Sahyaning para rawuh kakung Semawana Putri saderengipun ati cara panggih kula nyuwun donga jurung pangestu mugi punapa ingkang dados niatan keluarga besar noninjih keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Roh sansaya Ibu Punirah ugi keluarga ageng Bapak Saripudin saha Ibu Tanyu Susilawati ingkang baken pinanganten sarimbit mugi tansah pikantuk berkah Gusti Maha Agung. Sumangga sareng-sareng maos Al-Fatihah mugi-mugi boten wonten alangan tepung setunggal punapa. Allah diniyah wa kulli amalin sholika wa ila hajrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing pepesti. Nalika semono titeng goding kang asipat jalu tanapi wanita sedya haneteping darmaning gesang ngancik wonten ngalamadyaning bebrayan agung. Ila ujaring para kina ingkang dahat pinundi pundi sarta hang leluri alaksita harja nulat edi endah ing budaya luhur.
singgah kala singgah tanah suminggah turko kala sumingkir sing asirah sing suku sing wulu sing bau sing tenggak kalawan puntut singatan kasat moto baliya ing asal niki nalika semana putra pinanganten Sarimbit Waspurna anggen nyong rasuk busana arsa winisuda tumawa ing pada pinanganten Sarimbit pangyayah Cantaka kang munya hanggantang nalika semana kawruyan Sri pinanganten putri Noninjih Rara Ayu Mega Utami wujengkar saking sasana rinengga ing ayah binayang sahyaning warga Wandawa swaraning pradangga munya hangreng kadha asung pepuji pangestuti mring penganten kang rasa apanggiha amrih kang kaesti dadya sinedya sedya secaket secedhak risang pinanganten Sarimbit samana wis dumugi wonten ing sasana ingkang sampun piniji tempuh ing Pandulu Jatra netra ingkang linambaran budi luhur sakala wonten toya pangaribaya ingkang dadya sarana pambukaning rasa ingkang ginaib saksana kumlawi astane penganten Putri Sarwi Ambalang Gantal mring penganten kakung ingkang winastanan gondang kasih datan Saranta pinanganten kakung Gyaga Manja Ambalang Gantal ingkang winastanan gondang tutur wujuding gantal Noninjih sedah kan pinangsulan lawe seta sedah lumah alawan kurupe siji rupa kalamun yen ginikit nunggal rasa ya padha rasane bilih sajuga mijil priya sajuga mijil wanita kalamun sampun tinangsulan ing palakrami ingkang suci dadya penyingset anggenipun bangun bebrayan kasamputara penganten wis jinajar sumanding lamun aneng luhuring pasangan kang linembaran ing pisang raja mandhap saking pasangan ingkang Sarimbit Gyahamampeki Antiga kinaping padha risang Abagus Saipul Rahman Antiga pecah saknalika pramila daya-daya risang pinanganten putri laju hanjeng kusarwi semembah mring Kang Raka arsa mijiki samparan Kang Raka pralambita hangi cali Sukerta mringkal salwining durga maha tulus mulya manggih arah harja katon kambang kumambangi Noninjih mawar melati miwah kantil
Yakti menika kinarya pralambita lamun sanas karaning kandha risang penganten badhe winawar kanthi tembung manis wanwara lumantar kendaling lati dadya pambukaning karya tama kang anggung kumanir kanthil ing paduning netra kang tunenem ing tungtunging nala. Risang pinanganten kakung hanti astaning risang pinanganten putri arsa nindakaken adi cara sindur. Sindur dumadi saking tembung sindu miwah aksara sendu narinjih pindu utawi toya. Kalana ninjih kanugrahan manunggaling titah jalu mring wanita sageta manunggalaken rasa jati ya sejatining rasa pangrasa jalu tanampi wanita satemah mbabar kama awani seta saking pokaling bapa miwah kama awani rekta saking pokaling rena ing tembe sageta ambabar pratim kang apa-apa jalma nenggih putra ingkang minangka rerengganing bale sampun kagoda enggalih panjenenganipun bapa urusan sigra mundhut sindur ing pangangkah pinanganten sarimbit badhe sindur binayang ora kaya ngendhong titahing manungsa ananging kaya ndendhong Narendra ing ngarsa Hanyuwaka. Yah ning taloko kati langit mambang tan pulang upamaneka Wintang tulyang kusumaya sumawur miat langaning kalangyan aklar pandan moncar tina mlireke konang waslo maksana risang pinanganten sarimbit tinuntun dening Kang Rama kanthi hasesanti ing ngarsa Sentulada ingkang Rama ngentasi pancabayaning marga mrih alampahing putra sarimbit Denira lumebat ing madyaning bebrayan agung saged hanjok kang tinuju nanjih osik ing samudra kabagyan sarta kamulyan. Sinabi haja kepisindur ingkang ibu tansah jemurung mring ngarsa nenggih karsaning risang pinanganten sarimbit ingkang sampun sae dipraya sumadya bangun bali sampun ngancik wesang ing alam madya. Risang pinanganten sarimbit
wis dumugi wonten ing sasana ingkang sampun piniji. Nalika sumantun tindak ira risang pinanganten Sarimbit wis wonten ing sasana pinajang arsa andindakaken adicara bobot timbang daya-daya ingkang rama lenggah wonten ing sasana pinajang arsa ambobot timbang putra Sarimbit. Abote podo-podo. Muga-muga padha kasih lan tresnane. Mekaten minggah imbal wacana ingkang rama panjenengan bapa arusan ngendika padha-padha abote mengko pratandha bilih putra Sarimbit punika padha-padha asih lan tresnaning padha-padha sayangi. Mekaten ugi rama lan ibune boten beda-bedaken punika putra mantu punika putra piyambak ananging sampun dados putra piyambak. Purna nggen nyoba timbang putra kekalih risang pinanganten arsa kawisuda saking panjenenganipun bapa urusan. Bismillahirrahmanirrahim. Gara putraku putriku, dina iku sliramu tak wisuda dadi raja, sedina ya 100 dina. Muga-muga nggonmu bebrayan nggih sagetuk manggya kabagyan kamulyan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Purna nggen wisuda putra kekalih panjenenganipun bapa Rosan keparang lenggah wonten ing ngiring kanan kalian ibu Ponirah. Mekaten ugi panjenenganipun bapa Sarifuddin saha ibu Tanyu Susilawati keparang lenggah wonten ing ngiring kiri. Sak ngiring kirinipun pinanganten Sarimbit. Risang pinanganten Sarimbit wis lenggah jejer sumanding wonten ing sasana winajang lajengaken adicara naninjih kacar kucur guna kaya. Kacar kucur kacang kawak dele kawak. Kacar kucur sing adoh dadi sedulur sing wis dadi sedulur sansaya anggenira sumandulur. Kacang kawak dele kawak sing adoh dadi sanak sing wis dadi sanak sansaya anggenira sumanak. Arta receh pralampita mring sedya mring gesangipun Sri Pinanganten Sarimbit. Muga tansah kasenungan sandang pangan kalawan papan. Kacar kucur guna kaya tinampi dening Risang Pinanganten Putri Noninjih Rara Ayu Mega Utami datan boten wonten ingkang barebel mengko pratandha bilih Risang Pinanganten Putri tansah gemi satiti anggenipun nggula wantah guna kaya purna nampi Gunakaya saking garwa kepareng katitipaken dumateng ingkang ibu Nonjih ibu Pinanganten Putri Nonjih ibu Tanyu Susilawati. Kanjeng ibu kula titip Gunakaya saking garwa
Risang pinanganten putri wus purna anggennya titip Gunakaya keparang wangsul wonten ing sasana sekawit nglajengaken adicara ana ninjih adicara dedulangan risang pinanganten kakung wis ngepel-ngepel sega cacah 3 pralampita risang penganten wis manunggalaken tigang perkasipun ninjih manunggalaken kalih keluarga besan lumantar manunggaling pinanganten sarimbit ninjih Ora Ayu Mega Utami kalian pun Bagus Saiful Rahman. Monggo sekalian sarapan mboten napa. Sarwa-sarwi lawuh ati antep minangka pralambang manteping anala nggenira samya pala krama. Wadining dadulangan risang penganten sarimbit arsa linurung salwining kandha ndatan wonten wedi ing wadyaning kulawarga sanes karaning kandha arsa sinembak ing madyaning kulawarga jer wiwit menika sampun manunggal dados baptih nenggih pangembating kang luwih teteh purna genya dadulangan risang pinanganten sarimbit arsa nglajengaken adicara ngunjuk tirta wening ya banyu bening kasampurna risang pinanganten putri kakalih wodar kembul ngajengaken adicara nenjih ngunjuk tirta wening banyu bening minangka pralampita mereh sabaring pakarti kang arasa linambaran weninging penggalih miwah meneping kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi ayam tentrem bagya mulya tinebihna saking rubeda. Risang pinanganten sarimbit arsa hanguswa pepadange ingkang rama miwah ingkang ibu nyuwun puji pangestu mereh alampah ira risang pinanganten sarimbit hanggenira lumabat wonten ing madyaning Bembarayan Agung tinebihna saking rubeda. Rama ibu kang luhuring bodhi ingkang ukir jiwa raga kang agung pangapurane paring pitutulung rina wengi tansah ngesti Kanjeng Ibu Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula Kanjeng Rama Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu Kanjeng Rama kula nyuwun donga pangestu mugi-mugi anggen kula mbangun bebrayan tinebihna saking rubeda tansah manggih kabagyan sarta kamulyan
Sumangga kentosan. Mrih arahayuning putra lulus kangge nayo sedaya rubet-rubeda linambaran kanthi sabaring penggalih tuhu pantese nambah ger putraku putriku wong tuwa ora kendhat nyenyuwun mring Gusti Kemaha Agung rina wengi wong tuwa nyenyuwun manembah mring Gusti. Muga-muga nggonmu bebrayan nggih dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih putraku welingku nggih aja lali manembah mring Gusti. Gusti ya Gusti Allah ingkang pantes sinembah. Aja lali salatmu nggih. Tungaku nggih putra putriku dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma sampun. Risang pinanganten sarimbit waspurna nyuwun donga pangestu dhumateng ingkang Rama Ninggih panjenenganipun Bapak Rosan saha Ibu Ponira. Risang pinanganten sarimbit ngajengaken adicara ninggih sungkem dhumateng ingkang Rama panjenenganipun Bapak Saripudin saha Ibu Tanyu Susilowati. Tangkeping astong sumembah ing dengku sinaratan eninging cipta kang rumasuk ing sanubari Kanjeng Rama Kanjeng Ibu sembah sungkem kula dhumateng ingkang Rama miwah ingkang Ibu. Kula nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula wiwit kula alit dumugi dewasa. Kula nyuwun donga pangestu Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Mugi anggen kula bebrayan tansah manggiya raharja kabagyan sarta kamulyan. Sampun kantosan. Hanya nyadong pangasta ingkang Rama mewah ingkang Ibu. Mrih astining Andriya Denira bangun bebrayan pinayuwan dening Gusti ingkang murbeng jagat. Nggih putraku putriku, Rama Ibu nyenyuwun mring Gusti. Muga-muga nggonmu bebrayan nggih putraku. Tansah manggya kabagyan sarta kamulan. Welingku nggih aja nganti owal saka anggering bebrayan, anggering negari, ugi anggering agami nggih. Aja lali manembah mring Gusti.
aja nganti lali salatmu nggih. Dongaku nggih dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Purna denira risang pinanganten sarimbit nyun donga pangestu dumateng ingkang Rama miwah ingkang Ibu. Wangsul malih wonten ing sasana pinajeng. Sahyaning para rawuh kakung Sumawana putri. Jurung pamuji mring pinanganten sarimbit. Anggenipun lumebet wonten ing ngamadyaning bebrayan agung. Tinebihna saking Rubeda manggya kabagyan sarta kamulyan. Sahyane para rawuh kakung Sumawana putri mekaten menggah ati cara panggih ringkes kula ingkang pinangka pambyawara mbok menawi kathah klenta-klentu ning atur tumpang tindhing atur awit sedaya wau saking cubluk saha cupeting wawasan kula nyuwun pangapunten. Saderengipun kula ingkang minangka pambyawara ngaturaken punika adicara salajengipun punika wonten atur saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Saripudin saha Ibu Tanyu Susilawati ingkang pinangka silih atur kawula sumanggaaken punika Bapak Ibu hadirin yang berbahagia yang mewakili keluarga besar Bapak Saripudin waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa safi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumidin amma ba'du. Pada Bapak Ibu yang kami hormati, lebih-lebih kepada para alim, para ulama yang kami hormati, yang kami ikuti, juga yang kami taati, juga kepada para pemangku wilayah Bapak RT maupun Bapak RW yang kami hormati, bila khusus kepada keluarga besar Bapak Rusan beserta Ibu Ponirah beserta keluarga besarnya yang kami hormati, juga kepada Bapak Saripudin beserta Ibu Tayu Susilawati beserta keluarga besarnya yang kami hormati, lebih-lebih kepada mempelai berdua, yaitu
Mas Saiful Rahman dengan Mbak Mega Utami yang telah duduk di singgasana, yang kami hormati juga Bapak Ibu hadirin sekalian yang kami hormati, di siang yang terang ini, yang indah ini, marilah kita bersama-sama panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada siang hari ini. Alhamdulillah, berkat taufik, hidayah, inayahnya, kita semuanya bisa bersama-sama mengikuti acara yang amat sangat sakral tersebut. Ini merupakan gambaran-gambaran dalam membangun rumah tangga, bisa menjadi rumah tangga yang sakinah, yang mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Untuk itu, ini semuanya hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga sholawat salam kita haturkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang kita semuanya sebagai umatnya, mudah-mudahan syafaat yang agung berikan di min yaumil hadza ila yaumil qiyamah, dari dunia ini sampai akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin sekalian yang kami hormati, kami mewakili merupakan talangipun dawuh keluarga besar Bapak Syarifuddin beserta Ibu Tayu Susilowati. Yang pertama, mengucapkan ribuan terima kasih matur suwun sangat dumateng keluarga besar Bapak Musan beserta Ibu yang telah menyambut yang begitu luar biasa. Untuk itu kami sebagai talangan atur keluarga besar mengucapkan ribuan terima kasih dan sekaligus juga mohon maaf Bapak Ibu adik sekalian. Barangkali dari keluarga besar Bapak Sarip dan Ibu Tayu beserta rombongannya ada tutur kata, tingkah dan laku yang kurang berkenan. Kami mewakili keluarga besar Bapak Sarip beserta Ibu Tayu beserta rombongan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bapak Ibu hadirin sekalian kami hormati, saya mohon maaf Pak MC, pengen pesan sedikit saja kepada yang duduk di singgah sana. Mas Saiful, Nabi itu memberikan konsep kebahagiaan ada 4. Arba'atun min sa'adatil mar'i. Ada 4 kebahagiaan Mas Saiful. Yang pertama ayakuna antakuna jaudatuhu sholihatan. Ini yang perlu saya utarakan Mas. Yang kedua wa auladuhu abroron. Yang ketiga wa khulatauhu sholihina. Yang keempat wariskuhu fi baladi. Yang nomor 1 istri yang solehah Mas Saiful. Tadi merupakan gambaran ketika ada temu tadi Mbak Mega ya. Mbak Mega tadi apa ya? Membersihkan kakinya Mas Saiful. Itu gambaran seorang istri yang solehah. Gambaran. Cuma saya sebagai wakil dari keluarga besar Bapak Saifuddin beserta Ibu Tayu, gambaran-gambaran tersebut ini mungkin nanti di keseharian Mbak Mega untuk memberikan sesuatu kepada Mas Saiful, ini mungkin tidak seperti yang diharapkan, artinya apa? Artinya Mbak Mega itu masih jauh untuk menjadi seorang istri yang solehah. Untuk itu kami mewakili
keluarga besar Bapak Syarifuddin beserta Ibu Tayu, kekurangan-kekurangan inilah mohon dibimbing Mbak Mega, dididik Mbak Mega. Barangkali tadi sudah disarankan oleh Bapak MC tadi untuk membangun keluarga yang sakinah, jangan sampai lupa sholat tadi. Sholat dan sholat. Mas Saiful juga tolong Bapak Musan, tolong dan tolong untuk menjadi istri yang solehah, masih jauh. Untuk itu kami mewakili keluarga besar dari Bapak Syarifuddin juga beserta Ibu Tayu, mohon untuk dibimbing, dididik, diajak dan didorong untuk memberikan sesuatu kebaikan-kebaikan, untuk menjalankan sesuatu kebaikan-kebaikan. Karena apa? Kalau sudah ini terbentuk Mas Saiful untuk menuju keluarga yang sakinah, yang mawaddah warahmah, itu kayaknya mengikuti saja. Keluarga sakinah, keluarga yang seperti apa Bapak Saiful? Keluarga yang toto tentrem. Bapak MC mohon maaf, toto tentrem. Sakinah itu tenang, tertata hidup itu. Tentrem, kan kita banyak orang yang tertata hidupnya tapi nggak merasakan ketentraman, banyak Pak Saiful. Mobilnya mewah, rumahnya megah, dan ini tuh dan itu semua miliki dia. Untuk merasakan rasa tentramnya itu tidak bisa terpenuhi. Untuk itu sakinah tersebut itu mawaddah warahmah. Toto tentremnya itu mudah-mudahan Allah berikan kepada Mas Saiful dengan Mbak Mega. Amin ya robbal alamin. Kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala diteruskan lagi itu. Mawaddah itu cinta yang penuh birahilah. Ketika Mbak Mega senyum gitu aja Mas Saiful harus tahu itu. Itu ada kode-kode alami Mas Saiful. Harus tahu itu, kok senyum itu. Ya harus tahu lah. Cepet-cepet masuk di kamar kan begitu. Itu mawaddah warahmah, betul Mas Saiful. Betul itu. Kode-kode semacam itu harus tahu. Jangan ketika Mbak Mega senyum-senyum Mas Saiful asik saja main HP. Jangan. Berjuang itu pahalanya besar sekali. Yang terakhir Pak Saiful, yang mawaddah warahmah. Ini perlu digarisbawahi. Ketika Allah sudah memberikan suatu sakinah, mawaddah warahmahnya itu apa? Dijalin sampai kakek-kakek, nenek-nenek Pak Saiful. Dijalin. Ya. Jadi ketika kita sudah kakek-kakek, nenek-nenek, udah nggak ada nafsu birahi lagi Pak Saiful. Adu pantat itu aja sudah, Masya Allah, nikmatnya bukan main itu. Iya. Taruh di akhir oleh Allah Subhanahu wa taala yang namanya rahmah tersebut, yang namanya kasih sayang. Untuk itu Bapak Ibu hadirin sekalian yang kami hormati, yang paling akhir lagi ketika Mas Saiful dengan Mbak Mega bisa membangun semacam itu, itulah hanya kita bisa berdoa, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Cuma bisa berdoa semacam itu. Mudah-mudahan istri dan keturunan saya Pak Saiful menjadikan penyejuk hati. Amin ya robbal alamin. Dan berangkat dari situ, ya mudah-mudahan pemimpin-pemimpin kita dijadikan oleh Allah pemimpin yang mutakin. Amin. Amin ya robbal alamin. Untuk itu Bapak Ibu hadirin sekalian tidak perlu panjang dan lebar karena masih banyak acara-acara. Untuk itu Bapak Ibu hadirin sekalian, sekali lagi kami wakili keluarga besar Bapak Syarifuddin dan Ibu Tayu Susilowati beserta Mbak Mega dan keluarga besarnya dan rombongannya. Tentu banyak hal yang kurang berkenan, tutur kata, bahasa, tingkah dan laku semuanya, apalagi yang berkaitan dengan buah tangannya tadi ya, Pak Musan, biar buah tangannya tadi mungkin kurang memenuhi harapan-harapan dari keluarga besar Bapak Musan beserta Ibu Ponirah. Untuk itu kami akhiri, wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tentunya ada penyerahan juga ada penerimaan. Yang mewakili keluarga besar Panjenenganipun Popo Orosan so Ibu Ponirah keparang Popo Ustadz Soleh Senur. Waktu dan tempat disilakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du. Sebelumnya saya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati tentunya keluarga besar Bapak Rusan dan Ibu Punirah yang berbahagia saat ini. Juga yang saya hormati dari keluarga besar Bapak Sarifudin dan Ibu Tanyu Susilawati yang juga yang berbahagia saat ini. Dan juga rombongan yang dari Priuk, mudah-mudahan senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga seluruh keluarga besar Bapak Rusan dan Ibu Punira yang dari Jawa juga mudah-mudahan senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga yang berbahagia dan yang sangat berbahagia siang hari ini Ananda Ipul dan Ananda Miga, kita bersama-sama doakan mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Tidak ada untayan mutiara kata yang indah yang patut serta pantas kita haturkan pada siang hari ini, karena dengan cinta dan kasih sayangnya yang Allah berikan bersama-sama, wabil khusus kepada Ananda Ipul dan Miga pada siang hari ini, tidak lupa mari bersama-sama bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yang kedua, semoga selawat serta salam tetap tercurah limpahkan keharibaan junjungan kita baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kelak di yaumil akhir kita mendapatkan syafaat dari baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para undangan yang saya hormati, wabil khusus yang saya hormati guru kita Dr. Andes Zumar Mahbub, alhamdulillah beliau hadir di tengah-tengah kita setelah pada acara akdun nikah yang di Priuk. Kami juga hadir, sangat luar biasa. Beliau memberikan nasihat pernikahan bukan hanya kepada Ananda Ipul dan Ananda Miga, tapi juga kepada kita semua. Wabil khusus kita yang punya istri, paling tidak memberikan warna baru, ilmu baru untuk senantiasa mencintai dan menyayangi keluarga kita bersama-sama. Amin, amin ya rabbal alamin. Para undangan, para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saya tentunya mewakili keluarga besar Bapak Rusan, tentunya dengan Ibu Punira. Tentunya pertama mengucapkan selamat datang kepada keluarga besar Bapak Sarifudin dan Tanyu Susilawati di Kampung Muka, di kediaman keluarga besar Bapak Rusan dan Ibu Punira. Tentunya sangat bangga dan bahagia tentunya Bapak keluarga besar dari keluarga besan bisa hadir bersama-sama di tempat yang sangat berbahagia ini dalam rangka sekali lagi mendoakan anak kami yaitu Ananda Ipul dan Ananda Miga, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Tentunya harapan kami keluarga besar Bapak Rusan sekali lagi meminta dan berharap kepada keluarga besar Bapak Sarifudin, tolong kepada anak kami, anak Ipul, jangan dianggap sebagai anak mantu, tapi anggaplah sebagai anak sendiri. Jadi kalau dia anggap sebagai anak sendiri, nantinya ketika diberikan arahan ada kesalahan, kekeliruan dalam berumah tangga, insya Allah nanti akan diberikan pengarahan dan ilmu bersama-sama. Para hadirin, para undangan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saya tadi sempat sangat luar biasa nih sehat yang diberikan oleh guru kita Dr. Andes Zumar Al-Mahbub tadi, bahwa 4 konsep kebahagiaan yang disampaikan oleh bahagia. 4 konsep kebahagiaan itu sebenarnya bisa kita laksanakan. Salah satunya adalah bergaul dengan orang-orang soleh. Begitu Pak Ipul, jangan khawatir nanti kalau pulang ke Priuk bergaullah dengan
Dr. Andes Zumar Mahbub. Insya Allah anak kami Ipul insya Allah akan menjadi anak-anak yang soleh. Kalau nanti Ananda Miga berada di kampung muka, bergaullah dengan teman-teman yang solehah, insya Allah akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Tapi kalau tidak bergaul dengan orang-orang yang soleh dan orang-orang yang soleha, insya Allah pasti akan lepas dari tangan-tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi kami atas nama keluarga besar Bapak Rusan dan Ibu Punirah tentunya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada seluruh keluarga besar Besan dan keluarga besar yang dari Jawa yang hadir pada siang hari ini, dan juga kepada keluarga besar yang ada di kampung muka yang sempat dan juga hadir pada siang hari ini. Mengucapkan banyak terima kasih dan mohon maaf yang sebesar-besarnya kalau sekiranya ada tempat, ada hidangan, ada sesuatu yang kurang berkenan dari keluarga Besan, mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Saya akan tutup dengan sebuah pantun, jalan-jalan ke pasar baru. Wes, jangan lupa, memang cakepnya dari dulu saya Pak. Cek lagi, jalan-jalan ke pasar baru. Dari dulu cakep saya. Jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kebaya dan baju. Sungguh enak jadi pengantin baru, bagaikan raja dan ratu. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melanjutkan acara yaitu simbolis serahan, yaitu barang bawaan, yaitu dari Ibu Tanyu Susilawati diserahkan kepada Ibu Ponirah. Itu yang mewakili semonggo untuk membawakan ke Ibu Tanyu Susilawati untuk diserahkan kepada Ibu Ponirah. Kepada Ibu Tanyu Susilawati dimohon untuk berdiri, kepada Ibu Ponirah dimohon untuk berdiri. Setelah memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai, dipersilahkan Bapak Ibu untuk menikmati hidangan yang disediakan. Tentunya mewakili keluarga besar Bapak Rusan dan Ibu Ponirah, juga keluarga besar Bapak Syarifuddin dan Ibu Tanyu Susilawati, ngaturan gunging panuwun mengucapkan banyak terima kasih awit arawuh donga pangestu sing tamu yang pangajab pinanganten sarimbit mugi anggenipun kebyur wonten amadyaning bebrain agung sama kita dos keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin.